Ana ulah bapa gebradah monggo warga jemaat taat ora sadherek ingkang pinaringan tinung gusti mugi sih rahmat lan tentrem ayu tansah nyarengi kita sedaya wonten ing Gusti Yesus amin poro sadherek kinasih ana paribasan jowo nyebut a anak polah bobo ke Prada Ono sawetara wong kang duwi panganggep menowo paribasan kasebut duweni rong magno Magno sepisan bab tanggung jawab wong tuo marang putrane upamane putra kang serregke sinau pengen tadi insinyurmula wong tuwo geno Prarada utawa keberada kudu nyungkupi opo kang dibutuhaki putrani kanggunggayu cita-cita mau. Supoyo kalakon, makno kabindu, duhe ni kang negatif. Contoh ni, ono putro kang orang, -orang gugu marang dawe wong tuwo, amarga ulah tingkai kang orang, -orang gugu mau. temah ngalami cilaka rugi satemah wong tuane kepradah nanggung akibati upamane kudu ganti kerugian kanggo wong liya awit ulah tingkah putrani. utawa banjur dirasani kanti tembung-tembung kang -tembung. ora pantes dening wong liya urusane ing sehipun Gusti anak ulah opo kapradha kang negatif uga klakon ana ing kitab suci monggo kang kapradha mau kagungan jabatan kang dhuwur lan kagungan trabahu ana ing umat kita bisa maos saka kitab suci nalika zamane para hatim ing Israel ana imam sang Yua Imam Eli Imam iki kagungan putra loro ofni lan pineas putra loro iku melu lai ono pada leman suci nanging Urakan tulus, lan ora wedi asih marang guststilah kasrat ing siji Samuel loro ayat rolas telulas Ommodini Putra-putrane Imam Eli iku Pudo wong Du silaw poddha oramalu marang sang yewah utawa watesing wewenang para imam tumrap Oro bungso iku Putra-putra imam mau uga tumindak ora pantes bab kurban M siji Samuel loro ayat. Bitulas. dadi dusane wong anom loro iku gede banget ono sang sangyiwah amarku banget nyepele Alki kurban Kakatur marang sang sangyiwa K Imam Eli minangka Bobok Imam Eli uga wis paring pepenget koyo kasrat ing ayat 4 likur selawi Ojo mangkono to anakku Angger, kang tak rumu iku kabar becik. Yaiku menawa kowe padha njalari umat sing gihah ojo mera anger-anger. Menawa ono sawijining wong kang duwe kaluputan marang wong liya Gusti Allah kang bakal ngadili. Nangin nowo ono sawijining wonng kang lakoni dusso marang sangyiwa sopo kang bakal dadi pantarane nanging pituture ramane iku ora dipaelu por sadire anak olak bobo kebradak dialami dinning Imam Eli Mongko uga wis dielingae dinning sawijining abdiing kusstiala Kasrat ing ayat pitu tekan telung puluh papat ing ayat lumppul papat kas iki Kang bakal dadi Pratonndo Turap Siro yaiku Imam Eli yaiku opo Kang bakal dialami anak Iro Hani lan pineas bakal podo mati bareng sadinu. Pepenget iku diambali maneh, di ningkustiala, lumantar Nabi Samuel. Kasrat ing siji Samuel telu, ayat telulas. ujur usung dawagi, ien ing sun bakal ngukum, kulo ing salawas-lawasi, amarku, soko tusukang di sumurupi, yo iku anggg anak-anake nyawia Gusti Allah nanging ora disrengeni uru saddere ingkang pinner tahun tinning Gusti anak ulah Bobo kepradah, nganti waji iki isi kedadian ono ing masyarakat kalebu ing pasangan ono putranimbago pasanguan kang taat ibadah nanging isih ngandelake dukun dhine popo ibune yo me maneh kang putrane pindah agomo nilar gusti uga dienengaki alasane la piye maneh wis padha tresnane sih ana bogo kepradah abot banget kudu mbayar utang amarga menang-menang putrane melu pinjol pinjaman online. Kedadian ing kitab suci mau Pantes dadi pepenget Turap para popo lan ibu. Ujo nganti kepradah kaya imam Eli malah bisa nyntuh ayo, Kang tansah caoos kurban kage Gusti, aku putra-putrane ojo nganti tumibo ing dosa ayub siji ayat 5 ondene saben dinane ing uskapungkur wis kabungkur ayo anjur lumpokake anak-anak iki perlu kudu disucikake isuke umun-umun ayub ustangi ajur njaosake kurban ubaran Cacaye midurut sapiro keing anake iku awit ujare magini mbok menawa anakku podho kena ing dosa lan yopatani Gusti Allah ing sajroning atine kaya mangkono iku ajek katindake dening ayub kados puni kita sedoyo Wrusak menopo, menapa sampun tetomo kangge putra-putri kita kanthi ajeg kados ayub ujihi Gusti Duh Gusti pangeran jiwa ingkang asih darmo ugi arep pangapunten dumateng para tiyang sepuh ingkang kirang dados ageng bab putra-putrinipun ing padintenanipun temahan Lajeng keprada Gusti paduka tuntun ing kasuci sageta tansah makempal ing asmanipun Gusti Yesus temahon tansah ka tuntun gesangipun amin